Bayu Kusuma. Yuk.
Berarti macet Ini Mas Timbul nggih jalan bukit niku ya macet napa. Kenapa-napa. Oke, wah pelan-pelan Mas Timbul. Kok menawi wonten transit Mas Timbul pun budi dereng nggih panitianipun. Jiwa menawi samangke menawi sampun Oh nggih. langsung. Di OTW ki Mbak Tata. Nggih. Tunggu panggung napa nggih? Dipun dawanipun napa? Derek Mas. Tunggu Mbak Tata sak sebentar. Iya. Balak-balak kaya pengalaman kowe tak karo aku. Anak buri ki penak ya. Ya. Bareng kok ya. Yo, bareng yo. ada sesuatu mesti iya loh apa ya saya kena nih apa-apa ini urung pas ya rasanya rapena lah bareng-bareng dipaske betul sepira sakmono ya tak kan ini tenan ya malah dipaske ya ya
Jos lusut. Gumenang. Gemesin sih. Ojo nek dijili tak. Untung lewat nek wong jiwit tuh Mas. Biasanya pengen drakon loh. Jalo. Bayu Kusumo. Mobilnya pakai mau bukan datang dari sekali. Mundur sih Mas ya. Yang penting kan gerak. Tambahane Mas ya. Makasih Mas ya. Cekat-cekat ini rondonya ono petang babak ini Cang. Apa sih? Rondonya ada pasaran. Oh, ada silangnya rumiyin. Silangnya sih Mas.
Oh. Yuk. Oh. Sugeng ganggu Mbak Asing, Mbak Tata, sedaya mawon ingkang ngapunten nggih nang wonten tunggu dinane maksud. Nggih, menapa masih Mas Madu hari matur suwun sugeng ganggu kagem sedaya mawon. Monggo pun lajengaken. Jangan gede apa Mas? Lajeng napa Mas? Monggo komplit ya. Ini kalau wonten aku dutan Mas. Nggih, apa Mbak Tata? Marsake gelo. Gelo. Sing alus-alus sih. Yes, monggo pun pinanggani. Gelo. Masih bersama Bayu Kusumo Sinauso. Jaranmu deklek kali ya. Jaran. Sayang carane. Bengkalarmu. Caranya diloknya Mas. Oh, no, Mas Dika. Bang, itu kan pokoknya Lawang dadi kok ganggu. Lah kuwi aku. Bayu Kusumo Indonesia.
Iya Mas Mantu. Kalau sampun pinakani di Bekatan AC. Aji teh panas, Ji. Apa kok ini masih Ana gorengan bakwan, Ji. Ayo ditambahin dikit Mas. Senengane, Ji. kita banyak oke. Yuk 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 yuk. Yuk. Wes mulai ayo. Oke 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 oke. Yuk yuk. Ulah santoso ki yo kanggo kok yo. Ngangkat santoso. Wah, jadi bopong nek kowe kandro bareng. Udah gede. Gemek tidak mati Mas. Oke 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 oke.
Yang mulai sih aja sih, awet ini loh sih. Seneng aja ngomong loh sih. Udah dikompet karo mamae Patek. Tangane dikompet sih. Tangane dikompet. Jari ya, Pak. Iung, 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 iung. Yup. Yang mana, yang mana, yang mana, yuk. Bayu Kusuma. Waduh, kayak mulai. Oh, aku ngetut nih kok. Sangat putih loh. Enak banget untuk kamu sih. Yuk. Emang
boleh. Selak wengi le oke lho sama ayo. Pulang.
Lah iya tak goleki jek kan. Kenapa ora ana sing wedok kursi didandan-dandan. Oh. Suara aku ya kan. Bintang sing kena bintang. Bintang sing kena bintang. Lah ngayal kuwi. Hah? Jangan dipecat nanti. Ayo mulai. Mulai Kang, jak mulai Kang. Lah wong loro bareng. Salaman. Lah malah bubar. Ya.